Sing udu media ya nuwun sewu lah. Arep salaman karo aku ya siki mundur dhisik. Begitu ya Bapak ya. Loh kan bola-bola dikersok-kersik bol. Yang sebelah timur yang kira-kira tidak pegang HP mundurlah. Ya, Mas, Mbak, Mas, konten kreator mandan mundur Mas, aja nang kono. Ngomong bae. Mangkat kau kapan? Paning gondel jare ngomong kapan mangkat. Oh, sing belum ngerti kan seneng nek. Kebetulan kau kapan mangkat pada kau nggih pada. Oh. Mas Idung, ngene nggonku mati kowe. Ketemu pada dewekan cindung cina kucing manggung bela dewa ala cindung cina kurang landung didawat bandane wis karo ngenteni didandani dandan ayu sing dandane busa